pirantu sagung kahormatan Purwa Widodo Rahayu ning ngaturi nenggo manis haruming pambudi haruming tiastuhu mahanani kautamen Tripuspita Danawarih mugi hangraken nenggit kita sami kekadangan nuwun kawula nuwun Hadratil Mukhtarombin para alim ulama Kyai Haji lan santri ingkang tansah caket mringilahi pantes pinundi para pepunden pinisepuh sesepuh dalah aji sepuh ingkang hanggung mastuti reh pepiyening kautamen pantes ndahat pinabekten para kadang seloro pangemban pangembating praja satriyaning negeri ingkang tansah tuh wicaksana pantes sinudarsana para tamu kakung sumawana putri kadang kula sepah mewahanem ingkang satuhu sinongsong ing bagya mulya tan kantun mugi kadang-kadang campur sariringkes andara jangkep seniman seniwati ingkang tansah tuhu mahambek wicaksana ing budaya wilujeng siang bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin walalihi wasahbihi ajmain amma badu datang kata lumpen monggon lunjurantika sami kawula dherekaken manengku puja ngracun budayaning ponang hanggo nglajengaken penggalih sawetawis liripun wonten ing kalodhangan ari siang puniki monggo sareng-sareng ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten barokah lan kenikmatan dumateng kita sami katiti wonten ing kalodhangan ari siang puniki kita saged makempal manunggal jumurung karsa muhung yenipun Bapak Hadi Sukir Brayat kula wangsa Gaya kepareng netepi darmaning sepuh mangun bojo krama boyong basuki ngunduh pantung putra jalunipun Sinung Jemat asma bagus Tenggo Jasen Winarko ingkang sampun jajah desa Milangkori bedah kutha Boyong Putri sembodo amboyongi putri pinilih Nimasayu Mila Prayitno Atmaja Putri Bapak Hadi Prayitno Ibu Suwarni Wijil saking Tambak Selo Barat Widodaren Ngawi Jawi Wetan sholawat mewah salam monggo kita petri sarengan babar pisang pun sanggukaken dumateng junjungan kita jalu kang pinilih mustikaning jagat menipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yekti kita ajeng-ajeng sapangatipun wit donyanipun ngantos dumugi delanipun amin Allahumma amin keparenga kula cumantaka ngabiyantara wonten ngarsa njerantika sami sedaya kelawa krana amrat anggen kula mudhi dawuh tinimbalan saking ingkang hamengkugati lumantar juru parengga busana tinuding pinangka juru pangendali wara pranata adicara ingkang keprasinebat MC protokol wonten kinangipun anggen kula makardi kula nyuwun lumuntar ing Seh Samudra Pangsami ingkang tanpa upami murih wijang gamblang ceca malila keparenga sawetawis kula ngaturaken racianing adicara ingkang ngarsa tumapak mangayun titi laksana ingkang pisan pambuka kalajengaken pambedoling ponang Sekar Wayang wit krana boyong basuki mangke kapurwaken saking pambedoling ponang Sekar Wayang pinaka cundakane lampah pepunden Bapak Sugiyanto
tumapak daup putra kaki saha niwanten kekawinan yang pujangga pepunden kula Bapa Jumali daup kerambungan krobongan jangkep tumapak mangayun kapratisaken juru pangrengga busana Ibu Hajah Kandi Ningsih Wijul saking Babadan Jembrik Kedunggalar Ngawi Jawi Wetan tumuli atur pasrah saha panampi ingkang tinanggenah pasrah pepunden Bapa Supriyadi mangke katampi pepunden Bapa Mariono waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kasalira karo Mas Anip Arifin pamring kadang besan sutresna pepunden Bapa Sumari sekalian Titi laksana candhaipun putra kaki nilmaten kepareng netepi darmaning putra sungkem mring Sudarma pinangka duta panglala sing ponang duwung pepunden Bapa Sumarto atur pambagyarja yuna kasalo pepunden Bapa Sumari tumuli kirap kanalendran ngraso busana kasatriyan sarnat majan kekadean Ki Subo Manggala Dimas Aris Bathara ingkang mijil saking Banyu Biru Ngawi minangka gonging paewan Hastungkara waosan donga kawilujengan kasalira pepunden Bapa Mas Tut Lasimin tumuli penutup mekaten sawetawis krajaning adicara mewah para paraga ingkang kepareng netepi kerdi ing titi kalenggan puniki mila kanthi wawantu-wantu saha mawanti-wanti ingkang hamongkati pepunden Bapak Hadi Sukiri Bukati Brayat kula wangsa keluarga nyuwun gungan kunjungan dika sami para tamu kersa hanjenengi luhuring wiwan menika nganti titi purna rampung ing wasana sugeng sekeca anggenipun pinara lenggah kanthi nikmating raos mardikaning kayun seksamaning budi lan karsa nuwun kawula nuwun Bapak Ibu ingkang dat winantu ing bagya mulya urih rancak swasana monggo pawiwahan prasajan nari siang mriki kita bikak sesarengan kanthi njengandika sami para tamu kawula dherekaken maos basmalah sesarengan semoga bismillahirrahmanirrahim kanthi waosan basmalah mugi Gusti Allah tansah paring kawilujengan mugi Gusti Allah tansah paring kerancakan wonten ing lumampahipun titi laksana ari siang puniki titi laksana candhaipun inggih karana boyong Basuki kapurwaken saking pambedoling Ponang Sekar Mayang pramila sawina konjo pepunden Bapa Sugiyanto monggo keparenga daya-daya jengkar saking palenggahan tumuli tumuju sasana palemaning Putri Domas Talangpati daya-daya Kakandhi Manjing Wisma Wiwaha lan saderengipun kunjuk ingkang hamunggugati pepunden Bapak Hadi Sukir kaliyan Ibu monggo keparenga lenggah wonten ing sasana mulya saperlu nampi rawuhipun Duta Saraya Pambedoling Ponang Sekar Mayang monggo kunjuk Bapak Hadi Sukir utawi Pak Wo kaliyan garwa monggo lenggah wonten ing sasana mulya
tumuli pepunden Bapak Sugiyanto monggo Hanganti Putri Domas Talangpati ingkang sedaya ngasta uga rampe mewah abon-abon ingkang pinangka sarana dawuh monggo keparenga daya-daya lumaksana mancing jroning wisma iwaha ketawang ilir-ilir cok pepunden Bapak Hadi Supir kaliyan Darmo daya-daya lumaksana lenggah wonten ing sasana mulya yen to kami jeleng pangandikan bodhe pripun panjenengan jroning manah suka dening wardawanku awan iki Bunda kasinggihan romone ya Bunda anakmu lanang ting bocah Winarka wis sembodo jajah desa Milangkori bedah kutha Boyong Putri kasinggihan ramanmu Boyong Putri pinilih Mila Prayutna Bumi sanem dawuh tumuli kadadak praptaning Buta Saraya pambedoling Ponang Sekar Mayang pepunden kula Bapak Sugiyanto monggo kunjuk Bapak Hadi Supir kaliyan garwa keparenga jengkar saking palenggahan Buta Saraya pambedolan Ponang Sekar Mayang katampi ingkang hamengku gati yen to kami juling pangandikan kula ingkang sowan dimanggih wilujeng lampahipun Kang Mas pikantuk pangestu panjenengan wilujeng lampah kula menika ngaten kula sowan Hanganti Putri Domas Talangpati ingkang sedaya ngasta uga rampe mewah abon-abon ingkang pinangka sarana dawuh monggo kepareng nampi wujudipun Boga Jenar Boga Manca Warna Yekti Kinarya Darwalimah Kembul Bujono Pangandrawina putra Kadin wonten monggo kepareng awinjih esakaken dawuh menika ugi kepareng nampi wujudipun tirta siratan tirta pambirat kangge minyak tribayan margi bocah Domas tampanana banyu siratan kanggo kamekani bebaya ing marga dimen slamet lakune anakku sabla reji esakaken dawuh menika ingkang saka langkung baten mereka ingkang winastan Ponang Sekar Mayang Sekar Mayang ingkang dumados saking gedang emas putus cindhe bebok swasa tapas limar sinong paring jaya kencana ingkang acecangkok kembang wijaya mulya kanthi pangajap purih mulyaning pemanten kekalih monggo kepareng nawiji ngesakaken dawuh bocah Talangpati tampan nono kembar mayang dijaga sing becik siji aja nganti rontok kembange loro alung godhonge yen to iku dumadi sira sun bakal paringi pitaringgih kesakaken dawuh kula kinten cekap wajiban jenengan Kang Mas karena kita colok lintang sambung ngobar jangan digopet dal paselan selak ketotol manah kula nyumurupi dawuhipun anak kula inggih ngestakaken dawuh Kang Mas madhal paselan cundakane lampah sembodo ambayungi Sekar Manca Warna Sekar Dewu klepu Dewan Daru Jayan Daru gedang emas
pupus cindhe dedok swasa tapas limar sinom parine jata kecana ingkang acecangkok kembang wijaya mulya Jumbane lampah pepundhut Bapak Sugiyanto tumuli madal paselan daya-daya hanganti putri Domas Sarangpati yo disuwukne cok temanten kekalih wit karena menika Boyong Basuki nggih rawuhipun temanten Kanjeng Pepindhen Bapak Sugiyanto nggih monggo temanten kekalih daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha atur pariwara krana desa mawa cara negara mawa tata ngengket dhateng swasana nut catatan ngadat ingkang sinter wonten ing laladan mubalan mriki bilih atur pasrah saha panampi mangke dumawah wiking utawi sak sampunipun diwado dawuh panggih Yani warga Wandra Putra Jangkep ingkang mija saking Tambak Silo Barat temanten kekalih daya-daya kakanthi manjing Wisma Wiwaha catatan ngadat ingkang sinter wonten ing mubalan bilih atur pasrah panampi wah wingking utawi
jagung cok. Tumapak dawa putra kaki sahune tumanten kunjut sangiring para tamu para pepundhen kasuwun berkah pangestu panjenengan tumanduk putra kaki sahune tumanten mugi nedheng biwadada panggih manggih rayu wilujeng niskala nering sambi kala kunjut yang pujangga pepundhen Bapak Jumali monggo kepareng samapta mbirat sukertaning putra kaki sahune tumanten daup putra kaki nimanten binarung cantukeng wanci jawah kodhoke padha murek kredaning ati yekti tan bangkit ngasorake porbaning pesti budidayane menungsa yekti tan kuwawa ngungguli gase kang maha kawasa lan kendheling tik yekti tan bisa nandhingi marang kadewasaning kondrat silo telu wahyu papat pangkat lima sinunging donya lan mulya Allah ingkang menang murba masesa nalika semana titaing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang kepareng tepi darmaning satrata maha mestuti laksita ageng jaring para kina ingkang dapinunde ingkang sinebut palakrama yawa sekrama kang mawa tata susila sinten to ingkang kepareng hamandhegani tata upacara dhauplah menika tobdamananing kadewatan pandhitaning praja pepundhen yang Jumali yakti brahmana kang wis gentur tapane hening ciptane jablas pandulune wicaksana bebasan ngerti sak durunging winarah ingkang menang berat saliring sukerta memala lan dama kanthi pangajab yen tono memala aja tumeka yen tumeka aja tumama lamun ta tumama baya radati ngopo meminta maha sing ngasamun yang pujangga utulumahna tanganmu sakrone sun paringi mantra sekti lumantar banyu suci saka Parwitadi saka swargan jati winadahan penang kendi pertala tumaretes ponang tirta tumempuk madyaning caturasta sakala biar padang sumilak sumunar sumunuhang hilar-hilar pangyayah kencana kang binabar sakala ilang sipating jal lumrah pangyayah tumajaya Dewi Ratihang Ejawantah Yayi sira medhaka sungkema wiji ana ampinten Kakang Yayi sigra medhak tumungkul amari kelupang yayah kanjemu ing bantala wadanane manten nini temanten sungkem pepadane kakung tumuli hamijian pun kang raga mawi tirta simbus taman kang katingal kambang-kambang kumambang samadhane bokor kencana kangge sarana hangi cali saliring reruwet kangge sarana hangi cali saliring rereget ingkang sinandhang kang temanten murih
Teguh hayu hayu rahayu tumata kang jinangka tebih Buddha rencana cinelangna suka basuki ugi tansah manggih rahayu wilujeng niskala ing sambikala dia jajar sumanding putra kaki nini temanten ngulat kang Sudarma tumuli sinungkepan selendang sindur warna gula klapa menika pratandha titi purna rampung rau panggih ketinggal moyo anggrane sangka tumira ladang temang or saya patut sigra kagundhong kabiyong Rama Ibu cetaning kayun marsa kanenggaken wonten ing sasana pagelaran Jawi